Artinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Wa ta Allah apa mulaya do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang telati khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa inni lan satemene ingsun laku maring Allah wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdau lan tunduk sapa ingsun. Fa iya aku mongko lamun ana apa gufranu sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun lamun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama ana. Fama mongko te apa ana yang ingsun iku asnau iso agawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa? Ya kula cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rungokno tenan. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoki pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Kaget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah, surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, nek ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku, nek ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare cah iku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen harus kliwat gak iso. Nah, ini makanya kan kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, mlebu swarga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iku, paham ya. Maksude ku ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku pengeran. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah, karena ikrar itu kebutuhan, nggih. Ikrar itu kebutuhan. Saya tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka ini. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran. Kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak takok ini Mus. 2 tambah 1 2, nak jawab 4 Mus, tetep ora tak kei popo. Terus Mustafa berhubung kapitalis, tak jawab 5 timbang ra entuk popo. Lha iku stres ora ngono. Enggak jawab, stres ora. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nggih nate duka, masyhur ning hadis qudsi. Illam akun akhluqu laulam akhluq kula apal hadis. Laulam akhluq jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Jadi Allah kadang ya cara manusa nu ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun laulam akhluq, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus ra sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah pangeran mergo demi mlebu. Mulane pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Ya mboten sida Gusti, lah gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat Malik tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat Malik. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Jadi misalnya kita bedheki Mas, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiahi swarga, cek ora, ya tetep Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, cum misalnya aku ora gawe swarga terus kira nyembah aku. Kok gue jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung, kowe iku sing penting berstatus hamba sik. Ning dinggon jenenge hamba pokoknya dikongkon nurut sik. Lagi وادخلي الجنة. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua tuh angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose aja hitung-hitungan. Misalnya Ruhin kan nganggep aku sekian ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, ini Jakarta iki tiket iki. Apa piro, Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allah لا شريك له. Allah ora nrimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu, ubudiyah. Mulane فادخلي في عبادي. Lha iku maca Quran tenan. Lagi وادخلي جنتي. Saiki ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel, ya Allah, ya Allah, muga waras. Lane latih ikhlas ku dilatih. Kan kula sampai ngelatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani karena tadi sekali saya nerima sowanan, nanti yang sowan itu nggak ketemu aku gak nyaman. Kamu mau ngaji orang ketemu Gus Baha gak marah. Akhirnya kamu nggak karena ilmu, demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa sumpah, kok salahno Pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas, kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Kok syukurane nang swarga khataman. Paham kan, gak usah bayar dadi luwih. Cara Salman Al Farisi ngono, Salman Al Farisi bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran, jare Salman, "Cung, kok itu syukurane nek ning swarga. إن دخلت الجنة فأنا كريم وإن دخلت النار فأنا لئيم." Wah, aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Mbok syukuran sing kowe tak undang. Ya enak lah, gratis urus swarga. Tapi aku direncana, kok syukuran ning swarga. Tak undang, yakin tak undang. Tapi nak arah ketemu awas. Arah ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asik ra ketemu. Ini kapan-kapan syukuran. Rugen wis usul, karena khatam jalan nyembelih sapi jadi. Ini kan. Tapi dia sing kon masak. Masak wong ra doyan kabeh terus dikakno denen. Ya jadi latih ya. Jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane Pangeran nak nyifati dzat iku hak hak apa قال فالحق والحق أقول. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungannya mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan, kamu dikasih hadiah, tapi ini nggak mengikat, nggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu. Oh, coba mendingin 1 tambah 1. Jangan kayak nopo. Nara buka ipopo tak jawab 15. Misalnya Pangeran ngono, "Cung, kowe nyembah aku ya, aku Pangeran." Lah kayak nopo, Gusti? Ya ora tak kei apa-apa. Oh, ora usah, Gusti. Atuk nyembah Fir'aun sing ngekeki dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi, ojo geman milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut nak wong wis بايع إماما لا يبايعه إلا لدنيا. Mbek imam ya faktore materi. Sok ben بركة الأرض dicabut. Lah saiki wis ngono. Ane Indonesia jadi kaya raya, urip ora karu-karuan. Wis بركة الأرض ilang. Milih RT, milih ketua opo wae duit. Saya karek milih ulama sing rung duwe, mulane ora usah diterusno, paham. Ya mergo iki ana kompetisi fair nang ulama. Germatane kita bener, nerang enak cek payu. Ben nak kompetisi ini duit pisan wis إنا لله وإنا إليه راجعون. Mulane soben بركة الأرض iku. Nah, saiki wis ra somben Nabi, ngendikan somben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sombene, paham. Ya wis saiki iku keadaane wis ngono, engko cek waca somben bang ra saiki. Somben diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki yo wis apa wis dhisik-dhisik. Wis suwi apa? Wis suwi saya. Bocah ora waras. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. من sapane wong أراد ngarepno sapa man ألا يفيق. Iki diwaca dungane Kanjeng Nabi. من sapane wong أراد ngarepno sapa man ألا يقف. Ing yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno hu ing man sapa Allah apa. على قبيح أعماله ing atase ndeke amal-amale. ولا ينشر lan ora gelar sapa Allah له maring man ديوانا ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya di dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Ya, falyad'u mongko donga sapa wong bihadza doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fi duburi kulli sholatin ing dalem saben-saben bar napa salat. Wa te hadza doa iku ngene. Allahumma dawa nate kula sukanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau podo sing nate riyin kula ulangno jenengan. Allahumma dawa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten innane, tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arja luwih kaarep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmati Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmati panjenengan awsa'u luwih jembar min dzambi timbang dosa ingsun. Allahumma do Allah illam akun namun ora ana sapa ingsun ahlan iku layak an ablugha ing yen to nyampe ingsun. Ingsun nyampe rahmataka ing rahmati panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu, ya Allah.